harus priagung saking Sumedang. Sila aja ikut campur lebih. Beli, kula beli ikut campur. Mung cuman kinti aja sampai terjadi anak perselisihan paham. Antara sampean lawan kakang Ki Ageng Jati Tujuh. Perselisihan paham piye maksudnya? Ya bukti nih, hari mau Ki Ageng Jati Tujuh arti apa kakak nih sampean? Dipateni. Dipateni. Ya. Bener dipateni. Ya bener atau dipateni. Duri apa? Jadi pengkhianat. Pengkhianat. Gawe wirang. Harus apa? Rusak harga diri. Sing harga diriku mahal, ora bisa ditembus karo duit. Bener sampean ngomong. Ya iya, bakal harga diri beli bisa diukur lawan duit. Bener. Justru kula patakon karo sampean. Sampeyan apa? Dianggepe Ki Ageng Jati Tujuh iki bersalah. Salah. Mulane arep di dipateni, dipateni. Ya, kula takon karo sampean. Sampeyan ditakon. Ari Sumedang iki negara hukum apa negara pukul? Ya negara hukum. Bakal wong salah kudu kudu dihukum. Kudu dihukum. Ya. Ki Ageng Jati Tujuh dianggap ini sampean bersalah. Salah. Kenang apa beli dihukum? Malah dipateni. Bener tapi beli jari sampean. Ya karena tindakannya salah. Nah jadi negara hukum isune nafsu, isune tunggal. Nafsu. Nafsu. Dure-dure sampean wong gede. Ya. Sehingga nafsune bebas. Bebas. Nah, biasanya sampean yang renggut nyawane wong sejen. Ya harus bebas hari wong gede mah. Kun kujari sampean salah tak bener. Ya. Ya. Ya benar ya punya. Benar. Bener. Ya benar hari wong gede mah bebas melakukan tindakan apapun. Bebas kebal hukum hari wong gede. Hari wong gede kebal hukum. Kebal hukum. Hari hukum kanggo siapa? Ya kanggo manusia. Hari contohnya, misalnya ana wong cilik nyolong ayam. Hei contoh. Iya. Ana wong dagang pangsit anake. Iya. Nyolong ayam. Iya. Karena anake wong cilik. Iya. Dicandak, diceplosake ning penjara. Ana wong nyolong sepeda. Ana wong nyolong sepeda anake tukang bakso. Iya. Ana wong cilik diceplosake ning penjara karena anake wong cilik. Hari sampean wong gede. Hari wong gede mau bebas. Arepan korupsi, arepan bunuh wong, arep perkosa wong. Karena kita mau wong gede disokok ke gelem hukum karo wong gede. Kula garep takon leban di ari hukum iku oleh gawene siapa? Oleh gawene badan legislatif, oleh gawene manusia. Oleh gawene manusia ya. Kanggo siapa? Ya kanggo manusia. Ari sampean manusia tak duduk. Manusia tak duduk. Apa sih raku? Apa anak kiri? Lu ngomong apa sih raku? Pinter-pinter berdirai ini raku. Goblok berdirai ini raku kaguran. Sampean ya manusia tak duduk. Ya manusia. Nang apa pikiran kayak kirik? Isi aku kirik-kirik di situ. Ya sampeannya baik kayak konon. Mene urusane. Pun mah kemit. Ditelah kemit pewan mentelik. Koprak lah ini. Bagian kemit gak ngerti ini aturan, Cep. Aturan-aturan-aturan lah benda aturannya. Sira berarti lawan kalau gede. Tutup lawan. Sing jelas kulang elingaken. Bokat sampean dibeli eling. Sebaris kudu ngomong apa? Sampean ki buta sebenarnya. Buta apa nih? Buta mata hati nih sampean. Dalam arti pribadi. Dalam arti karena mabok pangkat sampean. Barang siapa ngomong sebuta orang buta. Mabok pangkat pangkat pribadi nih. Isu gak jadi pangkat bisa ngawet bocah. Sebut lain gak bisa jadi pangkat. Justru senajan sampean jadi pangkat bisa ngawet bocah. Kudu ngerti aturan dan peraturan. Aturan apa mani? Aturan anak yang Sumedang. Pribadi. Baka wong salah kudu dihukum. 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 Iya. Kenapa wong salah di pateni? Menang mana wong salah diterani ku? Arti ini ngelakon beli geger. Mulane. Kau dingin sirak itu. Bro, harapan apa? Harapan apa? Kader lebih pas sombong rai ini. Bagian lebih gak setitik sadar ngerti nih tatanan hukum. Ajak anda masalah hukum. Hari wong jadi lebih mah kandae tentang akhirat. Hari wong lebih mah ngerti. Ya senajan akhirat ikut tuntunan agama, tapi manusia nih kudu ngerti nih tentang jalur hukum ngerti. Bakal wong beri ngerti nih hukum bakalnya kejepur sampean. Ayo surat segerame. Ayo surat segerame. Awas kapan naras dok tekan rebutan kira. Wes. Sampir ki ngomong kok kepukul mundur. Heeh. Ari ngomong kok sampir ke pasang arah menang. Iya. Ning kene diukur kemampuane. Ngono. Ya iya. Lebih nun pinter bersilat lidah sira lebih ya. Dadi tutup kula pinter. Sebab kula manganggone aturan, nganggone wet. Jalur hukum sirapal.
aturan dan peraturan sira pinter, tapi lepakin sira beli ngerti. Pinter lamun beli ngerti, lepakin sira ki. Maksud sebrilian. Nah dan pinter sira beli ngerti, berhadapan karo siapa sira ki? Kelawan Gusti Patih, aturan lan perintah saking Sumedang. Lamun sira ngerti, beli lawan tindakan sira karo pejabat saking Sumedang. Punten Gusti. Ha. Rakyat saking wis ngerti kabeh. Rakyat saking wis padha ngerti lan padha paham. Singarane pejabat iku dudu kanggo medeni rakyat. Singarane pejabat iku termasuk pemomongan rakyat. Bahkan rakyat sing kurang bener diwarai kokon bener. Kenapa sampean boro-boro warai? Bahkan sampean gawe contoh sing ora bener. Mantel beli pasti kalahku. Bek nun. Aja dilindungi diager saking jati tunduk. Oh, dikit sampean aja gampang ngambek. Aja dilindungi. Beli lindungi berapa? Bahkan dianggapnya kayak Gang Jati 7 salah, ya kula belar ngeloni. Sebab ngomongan lindungan sih kayak apa? Wong salah tetap salah. Benar. Tapi sampean nganggo aturan. Ki inti permasalahan mapak penganten. Iya. Lah, kular takon karo sampean. Takon apa mani sira ketakon itu menepe. Ah. Ya date bakal wong beli uru wajib takon. Iya, jangan takon apa bro. Kone bakasan beli takon muter-muter. Ayo bro, sing akeh takone bro. Mau kaya Gang Jati 7 arti pateni sampean. Arti pateni sebab gara-gara mapak penganten pengantene langka. Pengantene minggat jarene. Lamun kula beli teka blebek di pateni Gang Jati 7 ki mati. Mati. Anake Patih dadu ngawuk pokone bakale bisa kawin beli. Ya beli bisa karena ada pembunuhan bapaknya calon pengantin lanangnya mati otomatis beli mikir kawinan ya mikirin bapaknya ini karena pengantin anak gagal sampai anak bakal kenang perkara. Perkara apa? Ya kenang hukum bisa nih. Ah yang mati ini dia Gang Jati 7 lah. Mulanya kini mengene sebab lamun di papak anak dan wega tekang anak beli langsung kawin ya nunggu itang itu manggung. Nah sampai ngerti iya. Singarane wong rumah tangga beli kanggo sedina rong dina beli kanggo sekali kawin kanggo seumur urip iya sampai nenek-nenek kakek-kakek kakek-kakek mulanya kanggo hitungan kanggo hitungan. Nah tekang anak durung langsung kawin ya orang lupai kesadaran tenggang waktu sampean iya jadi sampean wis balik balik ya. Kok urusan pengantin lanang tanggung jawabnya lebih jadi sudah balik balik tanggung jawabnya sira iya ayo mulet ayo iya ayo mulet ayo kok dikit ayo begulet be pokoknya pengen cak-cakit pria kong semenang ayo mulet ayo aja adu omong masa menang ayo tonto adu tenaga pengen adu otot ayo sila penggulet penggulet harus apa harus sila Lepos ini kari ngomong wis blai cuki kini nganggup burut lepos ini kene lebih apa lebat yang bakal tak jajagi rakyat para pamong saking jati tutuh belengan jajaran KP Priagung Sumedang laksan racek kameng siap prajurit si Sumedang tekan yang jati tujuh anak wong pira jumlahnya iya 85 mobilnya bayanan 6 mobilnya 6 mobil pribadinya 5 jadi ake jari sampean ake kula tak takon ya. Ake wong 85 apa ke rakyat jati 7 sedesa ya ke rakyat jati 7 sedesa sampean kudu ngargai sampean berangga-berangga gak sampean ke tamu bagian dongkol-dongkol gak kula ke pribumi bakal pamung desa 2 RT RT 2 rakyat tekerakan rakyat jati 7 ke wong dosa sampean beli bakal luntur kenang pitutur beli bakal sirna kenang piwara woi tapi Priagung Sumedang aja jumbar di prayung kamu bisa aja be pinggir kang lebih ya jatuh Sumedang itu mandangi pamong desa jadi tujuh ya ayo raka segera tenaga desa wadah mau ayo maju maju pirang sing ketepian lamat lamat wangan-wangan kesirik nang angin gunung
Ati kaya belum. Ayo, mola. Kanggo kang lemes. Ayo baju. Sapa sing maju? Sinis, sireng. Siya. Terus angin murus. Ayo maju kang udine kedhi brotoe kedhi mamae anin ajalani maju mimiku sing ditembangi sapa lagane pak ya hebat minggir jok maju nok cismawati para gosayo minangkan sing ora mati iya aku iya army awas sapa bani sing maju mama carta maju mama eriko ekti kanggo mama anin milina sekti siap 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 ayo apa beri simpan dirunjang mangsa akan ku habisi itu bos ayo kubes iya sungguh hebat sesepuh selendra pemuda selendra itu ayo minggir ini panitia mama panitia awas kita kerja sama. Ayo, ketua ulu emang. Singlor, sing hidul. Ayo, mati. Ayo, hadapi aku. Jangan lari kau ke parat. Ayo. Waduh, sungguh hebat ya. Hebat luar biasa. Hai, kita aja dilatih nih. Kita mundur teratur ya. Hei, mundur. Thank you.
bagja diri ketulis kegawalin janji mimit tutu. Sapa maning sing ku ditanding miri saja dapat ciri apa wong demen balik pasangan bukan lemane kedik sing ditembangi mama Subroto sing mama Carto kedik mama Eriko kedik mama Anine kedik mimi tutu mimi kelai kedik kang Udine kedik Nokci Sinawati kedik bos angin murung pekedi. Ya ampun Kakanda, Dewa Siati mah buru-buru ninggalakan panggung. Mangkat masih ngesuk ninggalakan umum. Pamit lan wawarani ibu yang nyati arepan nidang pari jalan-jalan ning sapinggiring kali rentang. Jari dewek sih pengen netepi janji, janji ketemu karo kakandanya. Ya lumayan lawas, yatin jalin hubungan karo kandanya. Baca urepe yatin gede-gede ning milik didemeni ning kakandanu putrane Ki Ageng Jati Tujuh mimi tutung kanggo kamu dine di mamae Anin mama lamun ana jodoh bisa urip bebarengan dadi siji ya mbok menawa bae bisa ngangkat derajate wong tua jare wong pada ngomong bokat bae kayu mati merambat ning kayu urip kauripane yati kelawan ibu uga adi wadone yati macan rogar yang ganding batin pasti barengan nang lemang ngin batin pasti barengan bokat bae bisa seneng kaya batur yati si kauripane sederhana ya senajan masih serba kekurangan tapi yati syukur pisan ana ning tengah-tengah keluargane ibu ibunya Ageng Karti. Mulane kakang danu sing dipengeni ning yati mulung mata bulangan yen dipikir gawe gagas ning pikiran gawe gagas
aja sampai sampean ingkar ning janji. Mulane sekian nyati ngajak ketemu mani, jare direksi pengen ngomong sing diomongaken tentang hubungan kita wong loro kakak. Yati njaluk kepastian, njaluk kejelasan, supaya hubungane ora digantung lan dikatung-katung. Yatine isi ning tangga batur, mimi kelang, mimi elok awal, mimi nas, mimi panitia, bos angin murung sing ora mati. Kadang mah disangkane Yati sing mudak-mudak ning sampean. Dure-dure Yati mah gadis pelosok desa, wong ora duwe apa-apa. Demeni Jekang Danu, anaknya dia geng Jati tujuh, pantesan jedemene nyeret. Wong singaran Danu ku jewonge bagus keluwi-luwi, gantengnya nangka padane. Lebah kuwun isine ati ku kakang Danu, kanggo Mas Alek Cuki Tekdik. Mas Alek Cuki terus kenang halangan apa, ana rintangan apa, sampai-sampai-sampai yang telat tekani. Tak enten-enten isi ngawin esu kakak, sampai pegel dodok pegel jentule. Tegawa melaku-melaku nih sepinggiring tanggul, angger sampai yang durung anak katone. Apa sampean lali ning janjine kakang Danu? Takdir ini bisa dipungkir, masalah cukit serawine kelai kedik. Mimi enok awal pangodine kedik, mimi nas mimi tutungnya kedik, nok sisnawati ya kedik. Bos tayang, bos angin murumut, sing orang mati. Dudu mantune, mbo dudu mantune sapa? Bos angin murup yang kedingin ya bos ya. Siap aja watir bos angin murup. Dudu mantune sapa bos angin murupku ya? Oh. Nun. Ih, gendeng dewekan bae lagi nang apa sih no? Lagi nang panas. Iya pada nang panas mah. Iya melasaken kitane lho. Masih kepanasan ya. Arep mendi sendokku. Arep janjitan. Ora kudu jarega. Anu kah? Janjian. Nah. Arep janjian karo demenan. Kuno sendokku. Karo bocan disindok demenan. Jati tujuh. Aduh, aduh anak kaki ageng. Duwani yang temen dewe kan bepinggir kali-kali. Yo ngari ketemu nih kene. Ji, biasa nih senok ge. Hari demenan ku nih kene mamang dul. Ih lah kesamak lah kegelaran sih ngangkone apa. Ya ngangkone lagi apa mani ngelat-ngelat isamak. Hari apa-apa kok. Cuman di ente-ente nih durung teka baik. Padahal masih ngawit esok ya tiku mang dul. Jam pira jang jiane no. Sing ngawit jam sangat. Nah sekini kini wis jam pira? Wis jam lorok no. Jam telu kini ora. Iya wah jamnya lambat no. Apa mesinnya lemah. Baingan. Ora apa-apa riwong demen mandi enteni baik. Iya ya. Pokat no. Lagi ning dalan. Kini mah mamang dul. Supaya aja sepi aja jenuh enteni ini. Iya. Bari ngormati bos angin murup. Bos angin murup je. Sing nyanding ning iringan kanggo bos angin murup. Bari ngormati jajaran panitia
sing wis susah payah nganakaken acara kian. Iya acara kunjungan makam ya. Kunjungan. Kanggo bapak panitia, ibu panitia, panitia muda keding. Kanggo sesepuh selendra keding. Pemuda-pemudi selendra bersatu. Kanggo SK Multimedia sing lagi tugas bareng. Semoga suksesnya ya bareng-bareng. Kanggo sing duwe pujaan hati neng Devi Gincu Nonok Haimi. Kanggo mama iyo papa iyo Mimi Haji Nadia sayang mamai Eza mamai Ica Mimi ya Wisnu negede. Mau jare panitiae kongkon nembang ringet bareng je mamang dul. Ah ya dilaksanakaken ora. Iya. Bos bos. Duduk mantunnya bos angin muruk. Iya durung dadi ya. Ngeringet bareng aja kan anak. Iya. Iya baru gecekan kelapa loro kan kan. Durung ana bos. Iya durung ana lagune ku bos. Iya bos angin murubai ya. Oh iya. Srek ngeringet bareng aja. Mau ana sih ngomong sih. Panitia yang jaluk yang ngeringet bareng. Kanggo bapak pembina, bapak kapolsek, iya. Bapak tim keamanan. Sing wis standby dihormati kapi. Yuk kanggo bos angin murube mangga diang diang pos. Oh,
Bokat ana suara glendengan ing setengah dalan ku suarane sapa. Hari bokat ku ana wong karaoke kosi dirubung-rubung wong pirang-pirang. Astagfirullahaladzim. Yati. Yati. Demenane kakang do ayu. Saya dina tambah ayu. Najan kebilang nembe seminggu beli ketemu. Kosi pangling bekawis nyawang Yati. La ilaha illallah. Bisa bae wong lanang. Kawit mau tanduai. Sing esuk. Sing esuk. Esuk kuno sing awis sandiwara durung dadi. Maksud dereye. Kakang king rasa kaget doayo. Padahal pertemuan antara kakang Danuk lawan Nok Yati kebilangin nembe limang dina. Biasanya kan ketemunya seminggu sepisan, ya. Tapi kok kena ngapa sekian wis ngajak ketemu maning, Nok Ayu? Yatin aku pengen ngomong, kakang. Pengen ngomong. Ana sing pengen diomongaken. Lamun memang ana perlu kelawan kakang Danu, tinggal terus terang do Ayu. Yatine lagi pengen tuku apa, lagi pengen jajan apa. Pokat pengen ganti busana, ganti pakaian, tinggal ngomong karo kakang Danun doyo. Boten kakang, boten. Duduk kuwen sing bakal diomongaken ning Yati. Lantas perihal apa rene? Kosi kayane kok ora sabar pisan Yati. Pengen gage ketemu, terus ngomong cemlong-cemlong konon kak. Dadi deg-degan kakange bakal wis mengkenen kurae. Kulane gak pada deg-degan. Ya wis rene. Supaya lebih enak ning setengah pertemuan ngobrol terus terang apa sing dadi ganjelan ning pemikirane Nok Yati ya jujur karo kakang Danu. Tapi sampeane aja tersinggung ya kakang. Tersinggung dening apa sirayo? Kakang. Ya. Kang Danu ku demen beli sini ya. Astagfirullahaladzim Yati. Lawase rong tahun demenan. Rong tahun jalin hubungan masih takon beli. Kakang Danuku je masih demen beli ning Nok Yatiku. La ilaha illallah Nok. Kurang bukti sing kaya ngapa Kakang Danu.
kabilang ake bocah wadon silih tekat ning umay kakang Danu, tapi kakang ki beli pernah ngladeni raya, sebab kakang cintane demene ya wis cuma kanggo Nokyati. Ya iya. Beli demening wong wadon sejen. Beli bakal demening wong wadon sejen. Beli bakal kegoda ning wong wadon sing ayune kaya ngapa. Baka iya sampean bener demening Yati kanggo temenan ora kanggo dolanan. Ya. Terus kapan Yatine dilamar kakang? La ilaha illallah jari gajare beli. Pantesan ku deg-degan bae sun kini dul. Ringi besi mas. Kerungu tak beli. Beli jol anu mas. Heh jal jol jal jol. Bisa tam tua. Meneng sirene kuplek. Kemudian kita bisa kepen jol. Semenegan. Dupean dengan denge pada jerayu. Dure pada doblo bisa. Tunggal beli coba kakang doayu. Keplek. Duh, gamblok. Yati. Jadi kau sepati rasa. Mau ya, Kang ya. Jan Siman. Kayak ngapa sih, Man? Astagfirullahaladzim. Iya, sampai anak kumannya. Hadeng-hadengnya padar. Iya. Pantesan bakal nong metu jaljul, jaljul, jaljul. Hari bokat ku geger apa? Iya. Beli rumah isun sing diperwasak. Iya. La ilaha illallah Yati. Dadi iku sing dadi tuntutane Yati kepati wasa pengen ketemu kelawan kakang Danu. Iku. Kelawan tujuan pengen jaluk kepastian lawas hubungan temenan karo Yati kapan kakang bakal tekang lamar Yati. Iya kakang. Tadi aja sampai hubungan tetahunan mengkone kalah karo wong lanang sing teka menguma. Astagfirullahaladzim aja mengkonon raja ya. Iya. Najan kakang Danu najan uonge menang kelawan menang, tapi ari persoalan lamar menglamar kakang sifatnya wong lanang tanggung jawab yang duweni pemikiran wis direncanakake ning segala galane raja. Wis direncanakan. Lamun memang Yatine wis siap kelawan tuntutan lan pitakonan sing kaya mengkonon, beli bakal suwe. Kakang bakal gelar wajah karo Sudarma wong tuane kakang Danu doayu. Ora bakal suwe kakang. Ya. Temenan kakang. Kanggo bukti keseriusane kakang Danu. Berarti Yati wis oleh kepastian sing sampeyan. Dadine tenang atine Yatine. Tapi Yatine sing sabar tipit ya raye. Kono. Sebab najan kita wong loro demenan wis lawas kan wong tuane kakang ki durung angweruhi mengko kakang bakal lurut cara kelawan cara sing kaya ngapa bakal terus terang ngandika jaluk doa lan restu maring wong tuane kakang. Ya wis ora apa-apa kakang. Yati bakal sabar sing penting jere wong tua mayati nangku ditaleni dingin ya. Ditaleni iya. Maksudnya priwe sidul. Orang ngerti senang maksudnya. Iya beli ngerti. Yatine padan-padan gelem sabar tapi njaluk ditaleni titik jadi. Nah, priwe cang jare dhewe aku. Hari kuwene ditaleni apa sidul? Sudu kaya wedhus didadung ditaleni gulune beli. Bukan dicang-cang ning omah. Iya ndak kune kir. Sudu. Hari kuwene ditaleni apa sidul? Ditunangi maksudnya. Ditunangi. Nah. La ilaha illallah. Wong bengen ya. Iya. Wong kampung ya man. Kampung. Ngarani ditunangi ditaleni. Tetali. Dicang-cang. Dicang-cang kayak kucing. Dicang-cang kayak kita aku ingon-ingon. Dadi iku sing dadi pinjalukane Yati. Ya iya. Aja khawatir doayu. Supaya Yatin duweni rasa tangguh lan yakin. Lamun kakang ngomong demen, ngomong cinta, beli cuma kanggo dolanan, tak turuti apa sing dadi pinjalukane Yati? Dituruti. Tak turuti, Rayi. Temenan. Temenan. Ya wis tenang, kulane syukur kakang. Ora usah nganggo sing mewah-mewah, kanggo tetaline kakang. Percaya Yatine. Ya,
Percaya orang percaya? Bisa nih ngomong kayak konon doi. Ya kan nembe omong-omongan durung ana bukti lan kenyataan nih. Makonon ya. Apa maning wong lanang jarak kawong kan emang sering banget bebodoning wong wadon. Bohong bae ning wong wadon. Wong lanang apa wong lanang erae? Aja dipadakakan kakang karo wong lanang sejene. Hari wong lanang sejene mah kadang ngomong a kenyataan epe. Kadang sore ngomong epe makan-makan sore ditelepon beli aktif berapa. Oh. Mengkonon aja dipadakan merae ya. Sing penting mah sampean aja kaya Caca kan. Apa sih? Caca mah bakal dijak kawin ku mlayu. Karep. Pantes gonta ganti bae temenan. Sik jeneng karo Endang Riendang mah kawin bae. Ya iya. Hei, lagi kok enggak beli balik. Beli balik. Pantes rapine status seblenak. Iya. Raye. Lamun iku sing dadi tuntutan cuma siji sing tetepin jalukane kakang to ayo. Apa? Dadi wong wadon sing setia sing bisa nrimo ning segala-gala kekurangan lan keluihane kakang Danu to ayo. Barang kula mau wong wadon akeh jalukane kakang. Aja mandeng Kang Danu keturunane wong duwe. Boten. Aja lantaran kakang Danu anake wong ora kekurangan sandang lan pangan. Benjang lamun kita wong loro kepetuk petau jodoh dadi sawiji sumpah kakang pengen urip bebarengan enak blenak ladang keringet ya kakang Danu doang. Enak gampang konon kakang. Siap yati ne. Siap lamun bisa mah indane menggawe ya sing menggawenya bareng mangkat bareng balik bareng. Lamun beli miyang siji. Beli miyang kabe. Kompak ya raya. Sampai yang raya. Dalam kadang najan kebilang pertemuan sing arang-arangan rasa kangen beli bisa dipungkiri maring dirine kakang Danu doayo ukir kenang-kenangan lang tinggalaken syair kanggo kemutane kakang Benjang lamun kita wong loro lagi ado-adoan raye lewat apa kakang? Apa baik sing penting gawe seneng maring dirine yati konon? Iya kulane watir sampean bohong kakang. Aja watir kakang bahalan bohong. Mama he nok nai, Mama bos he online sing ananing Hong Kong rai. Mama he nok nai, iya. Mama he Eza, Mama he Ica. Khawatir bohong kakak. Yang aneh kediri mah konon rai. Iya, iya wis. Mama he. Iya wis. Iya wis. Ya, khawatir bohong. Mama Rangga sing dua Cirebon wis teka kiriman rai. Wis teka. Aduan beli nono. Ya kedua wis teka. Matur suwun Mama Rangga sedulur Cirebon sing Cirebon nok ae basing ana ning Hongko Mama nok nae bos online nok sila asong nok omonana matur suwun Mama Rangga Mama Rehan Kang Rasin Sumurajo supaya jangan
Sikwe Semar Jaya. Bosilik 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 Semar Jaya. Bosilik Semar Jaya. Bosilik Semar Jaya. Mamai puja, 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 lamun kakang cinta sapa marang ning wong aja sopan ngomong yen bener apa beli bohong bos angin murup cewek-cewek bos tayo, bos tayo, matur sembah luhur bos tayo, bos tayo, bos tayo, mama puja, dok mencis bos tayo, dok mencis bos tayo, dok mencis bos tayo, matur sembah dok mencis bos tayo, kakak nokon ngomong apa bos tayo dok mencis supaya jah. Jika no kentis percaya, bos tayo matur sembah luhur, no kentis bos tayo, no kentis bos tayo, no kentis bos tayo matur sembah luhur, no kentis bos tayo, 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 no kentis bos tayo. Cis bos tayo si paling eman, nak cis bos tayo nak cis, nak cis bos tayo, cis bos tayo, mama Yusuf, bos tayo, haji tepek bos tayo, mama hekok bos tayo, bos tayo, lamon akang cinta, siapa yang ibunya dari sini, bos tadu. Ibunya dari sini, ibunya dari sini, ibunya dari sini, mater sembahyang, mater cis bos tayo mater sembahyang, mater cis bos tadu. Semua aja batin bos tayo, takkan beli bangga dong, mater cis. Tapi sabar di bos tayo aja Kakak mesti bos tayo makencis bos tayo matur sembah luhur no kencis bos tayo bos tayo bos tayo, nopencis bos tayo, nopencis bos tayo, nopencis bos tayo, nopencis bos tayo, sumpah langit karo bumi nopencis bos tayo, cintane bos tayo, wis sampe mati. Nopencis bos tayo, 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 matur sembah luhur, nopencis bos tayo, nopencis bos tayo, nopencis bos tayo.
bos tayo. Do bos tayo si bola. Eba si anani ko. Esta pradang si sayang. Do bos tayo si bola sayo. Kakak kongko ngomong apa bunda Sarina. Supaya janji kata seno percaya. Alhamdulillah matur suwun encis bos tayo sing paling emak. Sarwiyem, sarwiyem eh sapa? Mek bu, sarwiyem eh dagang serabi orang bu. Di tengahiling ibu. Eh bang Esya. Jaluk lagune sarwiyem. Eh perangsaanku lagu gana ga wartiyem. Jare deak ma wartiyem ku nemong sarwiyem, sarwiyem. Eh sarwiyem ku ponakane wartiyem tanok ya. Sarwiyem kan. Aduh ibunya Darsin. Aduh ibu, aduh ibu. Raye. Untung anak bos tayo karo nok encis ya. Bos encis ya nok encis bos tayo. Bos tayo kopongnya menemani.